Lestari TV Kabudayaan. Mas Romo sidam karing bawono langgeng. Gawe kaget penggalih ulun. Ora mangling iki kaya permoni. Ingeng sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Bathari Durga. Padha raja saprapta kita. Bathari Durga. Sades likur dina. Menawa pasang Kalimantan B tinepine kula duni dumawahing tawang towang pukulun. Sewu-sewu karepatanipun ingkang abdi pun Bathari Durga tadah wadana. Anggen kula sowan mongko tanpa taliwona dhateng Paduka Hyang Adi pukulun keparenga kula ngaturaken sembah. Sumangga ming mabekti kula kunjuk pukulun. Ya Durga Luntompa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jiman paribendayan ana ing kasentosan Hyang Adi pukulun. Kencang warudaya wak mula kemrisik tanpa kanginan. Durga sowan. Inggih pukulun rada. Wah, ngene ngapa lha padha raja saprapta kita Durga. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sowan kula bekti kula kunjuk pukulun. Ya arep ngapa saiki kok menor-menor le dandan. Durga kok beda karo adat sambene kok nganggo kebayak biru nom barang ki arep ngapa saiki. Inggih wonten wigati pukul. Ya aku wis ngerti, aku iso gagapi. Ning kabeh mau ana lambe ati kita wis masa barang. Matur marang Adi Pramesti Bathara Guru kang dadi sedya kita permoni. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Durga, kula wonten timbalan ing dawuh. Apa ta sebabe dene jeneng kita suwan mongko tanpa ulun timbali Bathari Durga. Ingin sepisan ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk kersa Paduka Hyang Adi pukulun dene tunggak angka kalih. Sowan kula menika wale-wale menapa pukulun? Estunipun namung badhe munjukaken kersa Paduka Hyang Adi pukulun. Sampun sawetawis wekdal putra panjenengan inggih menika pun Dewasrani menika tansah muwun wonten pangkonipun ingkang Adi pun Bathari Durga. Dewasrani nangis ana ing panggon kita. Inggih. Apa ta sababe? Dene atmaja kita Dewasrani nangis ana ing panggon kita. Kabar sampun sumebar bilih Paduka Hyang Adi pukulun menika badhe matedhakaken wahyu Purbaningrat. Inggih menika wahyu laranging jagat lan curing bawana pitataning jalma. Tumuli Dewasrani laku semanten munjul sanipun ingkang rayipun Bathari Durga bilih. Gandeng piyambakipun menika putra Paduka. Gandeng piyambakipun menika putranipun Sang Hyang Bathara Guru. Kula ingkang lairaken dhateng pun Dewasrani. Mila Dewasrani gadahi pemanggih bilih ingkang pantes nantrep minangka dados laranging jagat menika namung putra Paduka pun Dewasrani. Mila tumuli nyuwun tulung dhateng kula pados munjul Paduka Sang Hyang Jagat Girinata supados samangke tumurun wayu Purbaningrat menika sampun ngantos tumurun wonten titah Madyapada. Kejawi dhateng putra Paduka pun Dewasrani. Malah sumpah prasetyanipun Dewasrani menawi mboten saged kedunungan wayu Purbaningrat, piyambakipun badhe wirang bebarang gesang wonten ing jagat. Ing atasipun putranipun Sang Hyang Bathara Guru, teka mboten saged dados laranging jagat lan curing bawana, mila badhe dipun entengaken pejahipun pukulun. Ngandel ora. Angrele dandan mlidit ngono guys. Mesti duwe penjaluk. Ngono Bathari Durga. Inggih pukulun. Mila tumuli kadeng raos sing manah kula jernyatanipun kula menika ibunipun. Panjenengan menika sudarmanipun. Dateng sinten malih Dewasrani srambat kejawi namung kalian kula lan Paduka Hyang Adi pukulun. Langkung panjenengan menika dados dewaning para dewa. Mbok menawi saged miradati kodrat tumurun ing kanugrahan menika dipunewahi sumados manjing angganipun pun Dewasrani. Menapa inggih Paduka menika badhe mentala nyumurupi kuwandhanipun putra Paduka piyambak menawi boten kelampan inggih menika nggayuh wahyu Purbaningrat. Menapa panjenengan badhe mentala nyumurupi risak ing manah kula kecalan dhateng anak kula piyambak inggih menika putra Paduka pun Dewasrani. Menawi Paduka Hyang Adi pukulun boten paringaken Purbaningrat menika dhateng pun Dewasrani pukulun. Durga, kula wonten paringan dawuh. Ora kok jeneng ulun bakal lowol sarta anggrundel. Maringake wahyu Purbaningrat nanging sejatine
Wahyu Purbaningrat mesti nadang dening para Jawata sarembuk. Dudu Dewa Srani ingkang nampa nanging wayah ulun Arjuna Bathari Durga. Topan, samenika panjenengan menika kula aturi menggalih. Dewa Srani menika putra panjenengan. Lah kok malah panjenengan menika ngawrataken dhateng pun Janaka, wong liyan kebrayan Tobi. Wong anake dhewe kepengin tulungan Wahyu kok malah panjenengan maringaken Wahyu menika dhateng pun Janaka menika wong tuwa cara pundi kula menika ora nyuwun pirsa. Waduh, iki. Itu agres nesu ya wis ngono kuwi. Lah cilaka tenan. Di ngatos-atos lho, di ngatos-atos. Panjenenganipun Nalendra para dewa, panjenengan niku kedah saged. Kagem poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Sugeng mirsani lan sugeng midhangetaken. Matur nuwun. Yen dadi tangisan. Inggih Kakang Rada. Kula sampun mangertos boten perlu dipun emutaken. Panjenengan niku boten perlu dipun emutaken dos pundi. Nyatane panjenengan weruh Durga nganggo kebaya biru 6 ya terus netranipun rada ora jenak. Menika dos pundi? Halo, ora ta ya kowe. Pendak-pendak sing disawang nggon kono angkon. Durga ya pinter tenan ya Raden. Durga ki raine ra tau apik ning awake didandani. Dadi ya sing didok ya walah prondele tenan. Nek raine banyak miring ra karo-karuan. Nek pancen wale dandan ya mlitit tenan. Waduh, bayak ya digoleki sing rada sesak. Kembene ya dirada sesak dadi wah, wis kaya gejlik. Neradayu umpama ora kuat imane. Aduh, di ngatos-atos. Durga, kula wonten paring dawuh. Wong gayuh wahyu mono ora kudu sambat kelawan wong tuwane. Nanging kudu nglakoni tapa brata. Kaya ingkang dilakoni dening Si Arjuna nggone tapa ngambang ana ing telenging samudra. Tobat, Dewa Srani menika ugi saged tapa ngambang. Dewa Srani ugi saged nglampahi tapa wonten tengahing samudra kados Janaka. Tobat, menawi sakatipun apa kados mekaten mangke kula utusan dhateng Dewa Srani supados tapa ngambang wonten ing segara kidul, wonten ing Tarangkusuma. Andel ora. Ayo, iki mbok-mbokane kono kok. Dadi wis apal. Segara kidul ing ngendi ngene iki wis apal. Mangke kula badhe dawuh kanggo Dewa Srani ta tobat. Wah kok panjenengan saged maringaken Wahyu Purbaningrat menika dhateng pun Dewa Srani. Langadi pukulun. Menapa panjenengan boten melas dhateng kula? Menawi ngantos menika mangke kula boten boyong Wahyu Purbaningrat ta tobat. Kula dugi wonten ing Jandang Mangore, wonten ing Tunggul Malaya, namung badhe nyumurupi anak kula sampun nyatang-nyatang dados batang pukulun.